Ati nek awake lara ya ora iso nikmati bondo dunyane. Sing penting ki awak sehat. Ngadang seger. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima hawane udane ngeriwis lho. Jadi luwe ae. Nek udan ngeriwis ngene iki iya, ngerangsang neng wong. Dia mangan lho. Lawae sambal tumpang terus kulupane apa iki? Dongtelo. Nah, kulupane dongtelo. Dongtelo karo bayam. Cekelane kerupuk. Cekelane ora keris neh, cekelane kerupuk. Yang penting anggar sehat no, main sak lawa-lawa segera. Maaf ya lho, kak tinggal masuk. Kak ini madang ning piro? Ning 3 apa ben? Tuh lali aku. Mari yang kuwi. Riwes ae. Nawane dadi gerakan pengen madian. Jadi tak eksekusi. Tak eksekusi sak enek-enek. Enek ya. Kalau bayam tak eksekusi. Kalau dongtelo tak eksekusi. Saya ditambah sambal tumpang favorit.